Rahayu Sagung Dumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sugeng enjing pepanggihan malih ing pasinaon basa Jawi. Nah, yen ing bab sadurunge dhewe sinau teks cerita wayang, unsur, pengertian, struktur. Nah, saiki ayo sinau bareng kanggo babar wawasan tumrap wayang kuwi dhewe. Dadi wayange dhewe. Dadi utawa pagelaran wayang iki ya. Nah, kira-kira apa sing perlu disinaoni? Nah, iki sing pertama ono sejarahe. Nah, sadurunge ngerti sejarahe, adewe kudu ngerti jane wayang kuwi apa to. Wayang kuwi saka tembung ayang-ayang. Ayang-ayang iku bayangan. Nah, kenapa kok diarani ayang-ayang? Amarga ditonton saka mburi kelir. Nah, wayang dhewe kuwi pralambange gegambaraning wong urip. Dadi wayang kuwi nggambarke uripe menungso. Sejarahe ya kuwi jadi wayang kuwi wis ana kira-kira sadurunge abad 11. Nah iki ning biyen kuwi jarene wayang kuwi teko suket sing dianyam. Nah suwe-suwe berkembang maju akhirnya jadi wayang kulit. Nah sampai para wali teko lan ndadekake wayang kuwi sarana dakwah Islam. Nah iki para wali songo ing Jawa utamane Sunan Kalijaga lan Raden Patah ya iku bagi wayang dadi telu. Iki wayang golek ing Jawa Barat, wayang wong ing Jawa Tengah, wayang kulit ing Jawa Timur. Nah iki dibagi ngene iki yang duwe teges rek. Tegese kuwi golek iki ya, golek ana wonge lan isine ing Jawa Tengah, aja mung ketemu kulite tok ing Jawa Wetan. Nah, iku tegese. Buktine apa lek wayang kuwi wis ana ket biyen. Nah iki buktine salah sijine ana kitab Kakawin Arjuna Wiwaha karangane Empu Kanwa 1030 Masehi. Nah iki zamane Prabu Erlangga ing Kraton Kediri. Nah iki ing kakawin iki ana kutipan unine ngene. Hanonton ringgit manangis asekel mudo hidepan. Wus roh tuwin yen walulang inukir mulah ngucap. Waduh tegese apa to iki? Nah iki ana wong kang nonton wayang lah kok nangis lan ra karuan rasane ati. Kamangka wis weruh yen sing obah lan cecaturan mau, sing omong-omongan karo sing dimainkan mau mung dapur kulit kang sinungging mek kulit sing ditatah lho. Nah, dadi wong mek kulit sing diperankan sing dimainke kok iso nggarai nangis lan ra karuan rasane ati. Nah, berarti nek kene mbuktekake yo yen wayang kuwi ana ing sadurunge taun 1030 Masehi. Iki. Nah, iki sing beliau omongene mau ayang-ayang dadi iki kelir terus ndok nontone teko kene walike ya, ketok bayangane. Nah, nek saiki biasane luwih sering sing koyo ngene iki ya dadi ketok wayange, ketok dalange, ketok kelire dadi teko ngarep. Nah, sing keloro jenis wayang. Nah iki jenis wayang kuwi sakjane ana akeh banget. Nah ning kene sing disinaoni iki wae ya. Ana pertama wayang kulit. Nah iki saka kulit sing ditatah, nih kulit sapi, kulit kebo biasane atau kulit wedhus ya ono. Terus mari ngono wayang wong. Nah iki ana wonge diperankan manusia. Wayang golek sing teko Jawa Barat mau ya, kayu sing dibentuk koyo boneka, dipahat. Nah iki wayang beber. Nah, wayang beber iki wayange digulung ning pas dimainkan iku digelar, dibuka. Terus ana wayang suket. Lah iki sing beliau omongne mau, wayang suket dianyam koyo ngene iki. Terus ana wayang klitik. Wayang klitik iki padha teko kayu ning bedane lek wayang golek kan bentuke koyo boneka. Iki ndak, iki koyo wayang kulit ning sing ditatah teko kayu. Sing ketelu piranti. Iki piranti kuwi alat dan bahan, alat apa yang digunakan di pagelaran wayang. Iki sing jelas yang pertama ono wayang ya. Wayang kuwi saka kulit sing ditatah mau lan digambar manut lakon yang sesuai dengan perannya. Iki pralambangnya apa melambangkan manungso. Jadi ono sing ala, ono sing becik, ono sing apik, ono sing elek. Iki raine apa ngawake gede dhuwur sapa iki? Nah, Rahwana Dasa Muka. Nah, utawa iki ana Arjuna. Nah, terus ana Punakawan ya, Semar, Petruk, Gareng lan Bagong. Nah, iki itulah dari wayang kulit.
Terus sing keloro ono kelir iki lho. Kelir iki kain putih, iki biasanya pinggirnya abang utawa ireng. Nah, kelir iki nglambangke apa to? Aduh. Nah, sik babasen. Kelir iki nglambangake angkasa utawa angen-angening manungsa, dadi angkasane. Ginelar minangka jagat gumelar. Warnane putih merga negesi suci. Terbentang berwarna putih yang artinya suci. Nah, angkasa. Terus yang ketelu lagi debok. Foto debok kuwi saka wit gedang ya, pohon pisang. Iki fungsine gawe ngencepke wayang. Nah, lambange apa nglambangake bumi utawa bantala sing dienggo ngencepake wayang. Jadi lengkap ya meng ana wayang iki, ana wayange, menungsone, ana angkasane lan ana bumine. Lanjut maneh cek ana blencong. Nah iki kok aneh ya jenenge blencong utawa suluh. Nah iki nggih madangi cara saiki lampune. Iki biasane saka kapas utawa kapuk sing diwenehi lenga klenthik utawa minyak gas. Nah iki apa nglambangke apa iki? Iki nglambangne surya, candra lan lintang. Surya iku matahari, candra kuwi bulan lan lintang kuwi bintang. Jadi sing madangi. Sing sabanjure ana kotak wayang. Nah iki apa to jane kotak wayang iki? Nah iki kanggo nyimpen wayang wadahe. Dadi wayange ndek jero kene terus dimainkan, lek wis mari dimainkan dilebokne maneh ning kotak. Nah iki nglambangke apa? Nglambangke sangkan paraning manungsa. Jadi asal dan tujuan kita nanti adewe iki asline saka lemah, mari ngono urip, nglakoni urip balike nang lemah. Ngono ya lambange. Banjure ana gamelan. Nah iki apa iki gamelan ya? Sak set gamelan ana bonang, ana saron, ana demung, ana gong, iki ana kendang, ana kenong, ana gambang, ana slentem, terus ana iki rebab. Nah iki sak set gamelan fungsine apa? Gawe mengiringi pagelaran, jadi gawe iringan musik. Nah iki terus lambange apa? Lambange kebutuhane menungso, sandang pangan dan kesenangan menungso. Jadi nggambarake seneng utawa sedih menungso. Kuwi gamelan ya. Terus gunungan. Nah iki gunungan utawa diarani kayon sing bentuke segitiga, kuwi lho rek sing kaya gunung. Nah iki kayon kuwi ditegesi lek basa Kawi tegese makna. Lek ditegesi saka Arab kayon kuwi toka kayun iku tegese kehidupan. Nah iki nggambarake urip utawa kehidupan sangkan paraning dumadi lan balike menungso. Kayon ana loro yaiku kayon blumbang lan kayon gapuran. Iki gambare iki lho rek. Nah iki kayon blumbang iki ya, lan iki kayon gapuran. Nah kene iki iso dideleng ana macan, ana banteng, ana merak, ana kethek, terus ana wit ya. Iki terus ana gapura. Nek kene ana butane manggul godo, manggul pentung, gowo pentung. Nah iki nglambangake apa saiki kayon iki? Nglambangke kauripane menungso. Wit iki kehidupan, mengayomi semuanya. Terus iki ana macan iki, kewan-kewan iki sifat-sifat utawa watak-watak sing biasane dinduweni menungso ya. Nah, ana macan galak tapi dhek yo wani. Ana bantenge senengane nyeruduk. Ana merak senengane pamer. Terus kethek lan sak panunggale. Nah, iki lek manungsa uripe apik, balike ketemune malaikat mlebune nang swarga. Dene sing dilakoni manungsa kuwi elek, yen mati mlebune nang neraka. Ketemu iki malaikat sing nggawa pedhot. Lanjut cempolo. Nah iki kaya pin catur ya tapi duduk gila. Nah iki dingge ndodok, dingge pengiring. Nah iki
mengiring utawa nguatake suasana lan isyarat nang wiyaga nang pemain musik. Nah, lan dingge ngiringi pacelaton utawa omong-omongane wayang ngono ya. Iki minangka jantunge manungsa sing biasane unine truk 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 truk. Nah, cempala iki. Terus mari ngono ana keprak iki. Ketok ora iki keprak ya. Keprak iki saka lempengan wesi atau perunggu ing dideleh di sisi kotak. Nah iki biasanya dalang nungguwe sila utawa bersila iku ya. Disilangkan kakinya. Nah iki sikile nutuki kepyak iki, sikil tengene ngeprak iki. Nah, keprak iki gunane kanggo nguatake karakter lan suasana. Nah, sakmarine piranti ana pathet wayang. Pathet wayang iki apa to? Pathet wayang iki periodene jam-jame wayang. Nah, biasanya kan diwiwiti sore sampai isuk ngono ya lek wayang. Nah, iki lho sing diarani pathet pagelaran wayang. Nah, iki jenenge pathet 6. Pathet 6 iki diwiwiti jam 09.00 nganti jam 12.00. Terus ana pathet 09.00 jam 12.00 nganti jam 3.00 isuk biasane. Terus pathet manyuro atau merak para esuk ya, mau pagi iki jam 3 nganti buyar biasanya sadurunge subuh. Wis ku mau sinau tumrap wayang ya, sejarahe, terus pirantine, jenise wayang akeh, nanti jam-jame wayang pagelaran ya. Nah, iki ana paribasan adigang, adigung, adiguna. Nah, wong kang ngandelake kekuatan adigang, adigung kekuasaan lan adiguna kapinteran. Nah, dadi wong kuwi yen duwe kekuatan kudu asring ngewangi wong ya. Aja sombong. Adigung yen duwe kekuasaan kudu ngayomi masyarakate, rakyate, aja dadi pemimpin sing ora ngayomi. Adiguna yen duwe kepinteran, kepinterane kudu dibagi-bagekne ben apa? Ben ilmune ora mandek. Nah, mugi-mugi sinau pasinau niki mau ya bisa maringi manfaat. Adewe wis sinau bab wayang asli Indonesia ya, maknane akeh banget. Mugi-mugi manfaat. Oke, lihat tutup ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.